Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan bapak-bapak ingkang kinurmatan, ibu para warga ingkang kinurmatan, para kadang wedha mudha sedaya ingkang kula tresnani. Kula tansah ngaturaken gunging panuwun awit kerawihan panjenengan sedaya wonten ing papan punika, bab punika nedahaken bilih bapak ibu lan para sedherek sedaya angrumaosi minangka salah satunggaling warga ingkang sae. Kula sanget bingah lan mengkok ing penggalih anggadhahi warga kados bapak ibu lan kadang-kadang sedaya. Bapak ibu lan kadang-kadang sedaya, kita nemen kalian keindahan lan kebersihan. Kebersihan lan keindahan menika satunggaling kunci ketentraman. Napaake mawon Kang Asri lan sae badhe cepet ical kaendhanipun prikala mandhek mawon lan kanthi kotor lan boten kerumat. Kadosa ageman saya ingkang kotor dados boten saya semanten ugi kados untu ingkang rapi nanging kotor menika ugi boten direseni. Mula kagem jaga kebersihan lingkungan, monggo kita laksanakan kerja bakti sareng-sareng. Tertanto kemawon kanthi kerja bakti menika kita wiwiti kanthi ambudayakaken tema dateng kebersihan lingkungan punika. Sedayaning maneh kula sesampungipun kerja bakti budaya tresna dateng kebersihan. Para tamu sedaya, kebersihan menika salah satunggaling pokok kesehatan. Menawi lingkungan kita resik, mila gasung kita badhe jeraos nyampun. Mekaten lan nyuwun agunging pangampunten menawi titaling atur kula kirangin suba sita miwah tumpang suhing bisa lan sastra panutuping atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.